enak enggak ya nih yo. Loh, cak, jancok kami di. Wis tak duwe ben ditulis yo wis ben malah jenenge dhewe. Mestine iki yo wis ben. Nah, iki fotoku. Cek, tak telepon cek. Ora, bayar gak kena. Halo, Midi. Foto. Emang iki guru gawe awakmu. Mbok kira kan sapa? Dengaren ono sing gak peduli ngandeng mundo. Iku Stevia, Cuk. Iya. Santai, Du. Aku lu tau ditolak apa maneh awakmu. Dah, ya kan? Iya sih. Bos, mikir apa? Ayo, coba. Dengan aku, cateringnya apa itu? Masa aku celembokmu? Orang-orang foto pre-weddingnya. Iki mesti elek calonnya. Saya nikahkan engkau, Muhammad Ruhian bin Widiantoro dengan Sumiati Dewi binti Khairul Zaman dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang sebesar 3 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya Sulastri binti Sulasno dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Sah ya, sampun sah? Sah! Ora sah? Kok rasa sih? Jenengan kredit sing ngangsur. Lah pokok gak sah. Sing mesti nira bentuk Sulastri iki aku. Penuh wis tuwek. Dolong dipangan codot. Ngatasi tak? Masih gak iso ngatasi. Aku iso mbawai. Ngeten mawon, kula mawon. Saya terima nikahnya. Gak usah. Niki jatahe Cak Katolo. Sampeyan iki jodone wis tak cepakke ning jopo. Pompone enten. Sinten? Suli. Nggih. Suli sinten iki? Asu cilik. Hah? Apa sampeyan lho timbangane asu nih? Ya pangan ya den sah. Gak sah. Jane sing dadi mantan niku aku Mbak Bu Sulastri. Ngamun ae tuwek iki. Sumangga kula suwun pengantin putri saged dipun aturi mlebet wonten anggenan mriki. Hele iki mesti ditutupi. Stevia ancane beda ya. Bayu ditolak, awakmu sing ganteng ya ditolak. Nah, pengantin sampun wonten ing pelaminan. Alhamdulillah Mas Muhammad Ruhian lan Mbak Sumiati Dewi wis resmi wis sah. Saiki aku ana pesen kanggo pengantin kloron sing sepisan. Kawin iku pancen seneng nanging aja seneng kawin. Cukup pisan iki. Aja tok bolak-balik. Mampus sonian, mung sepisan. Nek elek ora iso diganti. Nah, sing ping pindho menungso urip. Delon bapakmu. Kayak mari ngene ya arep rapi sisan. Delon cowok kan kayak seneng. Sing terakhir, iki kan wis pasangan serasi, Mia lan Yayan. Nek digabung jadi Miayan. Pas serasi kuwi nah. Nah, saiki dibuka kerudunge. Kanti donga nggih. Nggih. Bismillah. Duduk awakmu, kuiku, Yayan. Cekel-cekel. Kan bojone. Apa ngarai pengen? Iya. Apa tuh? Kenal no, teman-teman bandku. Halo. Iya, aku wes tahu. Dapat kan? Iya, waktu ku Mia aku lo ngintip-ngintip datang nang acara kelulusan. Itu saya.